Pemikoncang ganjing langit kelap-kelap katon lerken canging aris maweng gandrung saparan kadul krekang moyak maik ladala kece wali kece sadat setan wali kobra ladala aning madyaning satengahing alas guwa rawa windu iki ana wujuding bleketer munyuk putih jenengmu sapa munyuk putih sajae bisa omong kaya jalma menungsa ana buta lara sakembaran yen pancen kowe takon marang aku jenengku Raden Anoman dutaning Sang Sri Rama Wijaya saka praja Ngayudya ing praja Pancawati Dendha kowe sapa buta sakembaran ladala ditepungke wae Anoman aku kang minangka njaga aning madyaning alasing guwa rawa windu kene jenengku Degya Kala Penthung Pinanggul aku Degya Kala Maesa Krida Hanoman Degya Kala Maesa Krida kelawan Degya Kala Penthung Pinanggul ya mapan kepara nyata Hanoman kowe dutaning Sri Rama Wijaya saking praja Ngayudya mapan kepara nyata nggonku bakal tumuju ing madyaning praja Ngalengka Diraja nak yenake Gustiku Dewi Rekyan Sinta ning kono apa ora sawise aku bakal nak yenake Gustiku Dewi Rekyan Sinta ning kono apa ora aku ngaturake wujuding sesetya wujuding ali-ali supaya diagem dening Gustiku Putri Dewi Rekyan Sinta. Ora kena Anoman. Dene saiki kowe mlebaring madyaning kandhang majan ngertenono guwa rawa windu kene isih klebu wewengkon praja Ngalengka Diraja. Wilayah utawa wewengkone Sang Prabu Rahwana-raja ya junjunganku bener apa ora Dik? Bener apa kang dadi ature kakangku Degya Kala Penthung Pinanggul kowe mlebaring madyaning guwa rawa windu kowe bisa mlebu ora bisa metu Hanoman kowe dutaning mungsuh dutaning Sri Rama Wijaya minangka dadi satruning Prabu Dasamuka dene saiki kowe dadi pakanku Hanoman yen pancen kowe bakal mbadhok marang Anoman minangka dadi dutaning Sri Rama Wijaya ngene sepira kadigdayanmu Degya Kala Penthung Pinanggul kelawan Degya Kala Maesa Krida ora gadang Anoman mundur jangkah kepah dening tanganku remah legi gedhe gurih daginge renyah balunge kelakon pakane iklan kowe iklan bro iklan